Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalau kinten lagu-lagu iki selawatan saking Al-Fatah, kalau sikik sawantawis saperlu nderekaken lampahipun adicara candhaipun. Adicara ingkang angka pitunen inggih mauidho hasanah dalah barokah doa. Wonten ingkang badhe paring mauidho niki panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Hasib saking Sedan Rebang pramila. Wekdal sak cekapipun kasumanggaken sumangga. Duh. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panterno sithik nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh, lan ingkang dipun sepuhaken, terutaminipun Bapak Kepala Desa soho perangkatipun, wabil khusus jamaah musola Al-Ikhlas soho takmir lan nadiripun, hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun kula matur dhateng panjenengan sami monggo sareng-sareng nglahirake syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa kula lan panjenengan sami dalu punika dipun takdirake dening Allah bisa makempal manunggal wonten dhateng acara ingkang sae kanthi niat nggih sae panggenanipun nggih sae. Mugi-mugi kemawon bar pengajian tiyang RT pinten iki gangsal RW sekawan muga-muga didadekno tiyang-tiyang kang sae. Amin Allahumma amin. Ingkang angka kalih selawat saha salam mugi katur dumateng panjenengane Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula lan panjenengan dherekake sunah-sunahipun bahkan saking senenge panjenengan dherekake peringatan maulid atau kelahiranipun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kemawon benjang wonten dhateng dinten kiamat kula lan panjenengan sami dipun bilani dipun tulungi cara santrine nggih dipun syafaati
benjang wonten dateng dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya kemawon ingkang minulya, sampun dados kebiasaan kawula bilih saderenge ngaji monggo sareng-sareng maca Fatihah. Ingkang fadhilahipun waosan Fatihah mangke dipun niati dipun hadiahake dhateng panjenengane Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ila jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassolehin wassohabati wattabiin wal ulama wal muhalifin mugi kagem sedaya mukminin mukminat mulai jagat wetan ngantos dumugi jagat kilen minal masyriqi ilal maghribi. Ugi kagem guru kula, guru panjenengan sedaya ingkang sampun sinare, tiyang sepuh panjenengan sami, tiyang sepuh kula ingkang sampun kapundhut, termasuk tiyang ingkang derek amal jariah kangge musala menika ingkang sampun kapundhut. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin. Matur nuwun. Para bapak, para ibu ingkang minulya, kula namung nderek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilih perkara sing apik iku kudu diawali donga. Ngoten nggih, Bu nggih. Kon diakhiri karo donga. Mula engko nak urung donga, aja do muleh. Kapan muleh tak dongakno, muga-muga komah diingkel-ingkel gendruwo. Mulane aja mulai sik sadurunge donga, ngoten nggih. Mula kula tak ndongake jenengan, jenengan kantun ngamini ngoten mawon insyaallah dipun kabuli dening Allah. Tak dongakno kabeh sing teko iki ketoke kok akeh wedoke karo lanange nggih. Napa mriki randha sedaya? Boten, bapake ya ana. Kula tak dongakno kabeh sing rawuh muga-muga paringana seger kuwarasan. Lahir batin sak anak putune nomor loro muga-muga rezekine kathah amin yo bar mulut iki wonge akeh tak kandhani mule tak dongakno muga-muga rezekine kathah halal manfaat barokah. Ingkang nomor 3 paringana panjang umure apik lakuane sehat awake petel ngibadahe akeh duwike. Kula nak ndonga anggar panjang umur mesti tak barengi duwik, mergo umure dawa ora nyekel duwik ya kepengin minggat barang. Apa ning ndi yo kerja ning Jakarta lagine yo urip ora tau nyekel duwik. Duwe emake tapi nak umurem cekak dadi rasanane sanane wong. Lah iya sugih anyaran kok wis mati, mosok dipangan sugihane lho. Mergo umure apa duwe akeh tapi umure cekak. Muga-muga mawon sing gadah utang saged nglunasi. Sing diutangi muga-muga sungkan nageh. Upama disauri muga-muga gak gelem amin Allahumma. Sing terakhir muga-muga kapundhut netepi iman, kapundhut netepi Islam, kapundhut husnul khotimah amin Allahumma amin. Samangke kula tak ndongak kanggo awakku dhewe wong ngadepi sakmenah kiye ngono ora ndonga ndredeg kaya Pak Lurah mau. Malah tak rungokno Pak Lurah mau lho donga puja dan puji ngono kan wau. Syukur kita panjatkan lho apa syukur gak iso manjat Pak Lurah.
kumasa aku syukur ku ya iso manjat nyatane ya metu anake berarti kan iso manjat nggih Bu nggih. Lah kok dipanjatkan manjat dhewe ya Kang syukur ya. Mula aku tak ndonga cara Jawa mawon ben atiku padhang wong ngadepi wong kene ra kena gondhe-gondhe nggih ta. Yang mriki ora kena gondhe-gondhe ta Bu. Gondhe-gondhe sak meneh wedine golek mangan terus piye. Dungak kula cara Jawa bismillahirrahmanirrahim riti-riti damar jati cementel ana ing pucuke ati biar padang sesrawangan sak padang-padange bulan purnama ijek padang atiku la ilaha illallah muhammadur rasulullah pun apal sing kok apali ku apa pun pireng ngene buantere kok ora krungu ya buangeten e kudu ngak kula kangge awak kula ben ngadepi wong sak menakihe mboten redhek. Wonten malih dongak tinggalane Mbah Bisri niki lho. Mbah Bisri Rembang niku kula maos bukune ternyata wonten donga. Dongane kanggo nyapeh anak, mlane ibu-ibu nak kepengin nyapeh anak. Pentile amun dikeki oli nggih. Bukai oli tap-tapan ada motor trailer wala lali radi usapi dimut sing gerang barbarane diamuk sampean mboten usah dikeki mau apa oli nggih menawa mbok aset-aseti maoni pahit nggih pun masyaallah dongae cara Jawa mawon bismillahirrahmanirrahim aku ki burung ana ta ora yo. Bismillahirrahmanirrahim banyu ngeten iki jenengan suwuk jerma ratu si jabang bayi laliya duda susu ilinga sego karo banyu la ilaha illallah muhammadur rasulullah terus sampeyan ombekno anake sampeyan insyaallah ora njaluk mi malah njaluk banyu tapi aja mbok ombekno bayi tuwa nek mbok ombekno bayi tuwa malah mau ngombe banyu senengane malah mi ombekno bayi si cilik. Iku carane dongae Mbah Bisri nak nyapeh anak. Banjur nak menawa ana dulur-dulurku mriki sing kukulen 2018 kono wong kukulen. Carane sampean ora usah moro apotek tuku obat ngenteni duit suwuk wae nganggo cara Jawa. Sampean carane golekno upil irung. Lho kok guyu dikandani kok mengengeh sampean niku. Golekno upil irung iku ana manfaate lho yo gak nganggur sampean cuwuk bismillahirrahmanirrahim petruk menek gunung tak ekeki upil irung aja dadi mumpung durung la ilaha illallah muhammadur rasulullah ketake kok ape takok yo takok nek kukule bek sarai nggih. Lan aku kule beksak rai golekno upil sekelo. Tempel-tempelno tanggam sak RT 5 kene ndara cukupno. Mun antuk terus sampiyono raine insyaallah kukule sesuk dumengimpes kabeh mergo mambu ra upil. Para bapak, para ibu sedaya kemawon ing aminulya niki acarane tasyakuran, syukuran jabang bayine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kula lan panjenengan iki Bu, urung bakas Kanjeng Nabi nggih. Ayo bakas syukur sik. Saiki ku akeh wong omah-omah do pegatan, wong omah-omah do pisah gara-gara sing wedok lan sing lanang ora pinter bersyukur. Gak pinter napa Bu? Apa meneh sampeyan iki urip ning tanah Jawa? Katek Jawa Tengah, Kabupaten Rembang, Kecamatan Kali Ori, desane napa niki? Karangrejo pisan. Sampeyan iku kudu matur nuwun, ayo diangen-angen siji. Nak menawa wong Karangrejo ana sing ra kelar dandan omah, wong omah melek ape rubuh, pemerintah duwe program sing diarani bedah rumah raketang batane putih, renge glugu. Sing penting kan wis dadi apik. Nggih, Bu, nggih. Benah. Enak menawa ape masak ra nduwe beras, pemerintah duwe program beras 9 kilo ndoke 7 iji. Lho ya ta ora?
Lho, mau lho Pak Lurah ora burungokno kok. Entuk ndok karo entuk beras. Nggih Pak Lurah ya. Saiki sampean penak yo ndoke apik-apik jaman cilik aku iku nak kepengin mangan ndok, ngenteni ndok kopyor sing diingkremi pitik ora dadi. Lho lak do eling, mengenge sampean mergo eling. Pitike wis mudhun kok jek ndoke keri. Ngene ku nak wong kuna biyen terus ditamperno ning srengenge, anggar butek gak sedo berarti wis ana anake. Nak bening berarti gak ana anake. Terus ditutukno ning pojokan meja, kei uya diutik-utik-utik terus digoreng. Metodene goreng iku dietrek-etrek sampai tipis. Wong gek biyen niku kan omahe cilik, keluargane kathah, nggih mboten? Anak nang 8, anak nang 7. Barbarane ndok sitok disuwigar dadi pirang-pirang digawe prau-praunan. Nggih, Bu, nggih. Niku sampeyan nak eling biyen mangan ndok kopyor. Alhamdulillah, saiki wis kepenak. Sampeyan upamane duwe anak apa sekolah ganti ragat. Pemerintah duwe program sing diarani sekolah gratis. Lho nggih mboten? Masyaallah. Sampeyan apa ngrabekno anak ra duwe dana, ana nikah. Nikah gratis, nikah masal. Nikah gratis, nikah gratis. Ana nikah masal. Anak amis kelas 5 SD ra duwe biaya kepengin sunat, ana khitanan masal. Lho penak. Upama sampean lara kepengin periksa ning gone rumah sakit Rembang ra duwe dhuwit, ana BP. Ana BPJS. Padahal BPJS kuwi mbantu pasien jine ku jadi ese ki sugih. Bantu pasien jadi sugel, ayo diangen-angen kata rasugel piye sampean upamane loro oknan ning RSUD kono lor tanggam RT 5 iki jumlahe 250 wong gitu kakak 250 kakak per kakak ngetokno sitok berarti wis wong piro yu 250 wong tilik wong loro mesti mulai ninggali duit 20.000-an pengno 250 yo 20.000 ping 250 pun kecekel tangan alhamdulillah sementara rumah sakit gratis lho ketok moto bareng tanggam do mulai kanca mergawene sing wedok 50 kanca mergawene sing lanang 50 berarti wong 100 tilik kabeh lajengene kanca pengen ninggali 20.000 kan ramen tolo. Mentala iku bahasa Indonesianya apa yuk? Mentala nggih. Sopo sing muni mentala? Pancen bahasa Indonesia iku angel lho. Jajal kelilipen iku bahasa Indonesianya piye? Kemasukan sesuatu ngono. Ah ya malah ra matok kelilipen kok kemasukan sesuatu ya ora kasil kok. Ora mentala ninggali 20.000 akhire wong 100 iku mau 50-an. 50.000 ping 100 ketok moto kecekel tangan. Sementara rumah sakit gratis. Alhamdulillah. Bareng kanca mergawe do mulih, dulure do teko, jumlahe 50 mindoan misanan adik, kakak, IP bakal besan, bakal mantu dulur asu. Ana lah dulur asu. Wonten lha nggih niliki kabeh jumlahe 50 naminipun dulur wa ape nyangoni 50.000 kan ra mentala. Dadine 100.000. 100.000 ping 50 kita moto 5 juta nggih mboten kecekel tangan sementara rumah sakit gratis kundur saka rumah sakit mampir dealer nyangking vario alhamdulillah nak ning omah wis duwe sepeda motor lumayan kenek nggo ganti keramik pawon matur nuwun mulane nak bar mulu dan iki njaluk loro ya ora wani. Mula saking menika tak jak syukur bareng wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Ayo Kang, cekel Kang.
Bon. Ya, rek kowe salah nasek nak ngobong karpet kok. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bilati Rasulillah. Banjur carane ben iso syukur iku piye? Iki mumpung ketemu ayo nang tak tek nang wis nang bar ngono Bu ya. Banjur kepengen syukur iku piye situnggal deling-eling. Kemauan kudu diukur karo kemampuan. Tak baleni neh. Kemauan kudu diukur karo kemampuan. Contoh upamane duwee miki mau 3 juta, maunya beli Vario Tekno, maunya. Tapi wong duwee miki mau 3 juta, ojo tuku Vario, mundak marai kredit. Terus piye pak tuku wae Grand. Mergo Vario iku mbok tumpaki etek-etek yo tok waru. Ya ya. Grand mbok tumpahi etek-etek krana ya tok Alfamart pojokan mau. Fungsine kan sami. Aja ndikekno gengsi. Maunya wong Karangrejo kene maunya tuku kulkas, tapi wong duwe mung 100.000 aja mundak marai minggring. Lah terus piye Pak aja tuku kulkas tapi tuku kendi. Banyu ning kendi ya seger, takono lho tuwek-tuwek iku. Banyu ning kulkas ya seger, malah kenek nggo bedhekan. Ayo ditekek nguyohi apa? Apa yo ditekek kok nguyohi? Kendi lho. Maunya beli gelang kripik. Tapi wong duweke mung 100.000, 50.000 aja. Terus piye Pak tuku wae gelang karet? Malah kena genang, gue nyeletis raine putum, gue nyeletis cecek, gue naleni es, gue mocong buyutem, alhamdulillah. Maunya
beli kalung dawa. Tapi nak duwike mbok 20.000 aja. Aluk tuku tali sepatu wae. Malah genah kena ilang ning pasar Rembang gampang golek aneh. Mulane aja mikir gengsi, tapi ayo mikir fungsi. Nomor siji. Nomor loro, ben gelem syukur, ayo nyawang sak ngisore, aja nyawang sak dhuwure urusan donya. Contoh, upamane sampean omahe kok wis tingkat, alhamdulillah dik ya, raketang cilik wis tingkat, ra katimbang wetane kuwi omah biasa. Lah sing omah biasa ngomong dik, biasa-biasa cek lah nek wis keramikan. Lah katimbang sampinge iku omah kok boto mengingis ya ana ya. Ene, sing boto mengingis ngomong boto mengingis cek lah dik, tapi wis di omah dhewe. Lah katimbang iku gedhek. Lah sing gedhek ngomong gedhek-gedhek cek lah dik, wis kelar ngedekno dhewe. Lah katimbang kurine omah kontrak kok ya ana ya. Lho sing kontrak kok ngomong kontrak-kontrak celah dek wis omahe dhewe lah katimbang arepe omah ngawula mara tuwa kok ya mono ya mene enak jenengan nak gelem nyawang sak ngisore tapi nak nyawang sak dhuwure sampean lara contoh wong pancen sampean iku duwene pit elek ngerti pit elek yo enak ditumpaki kriyet mak kriyet sing rime reme lho ngerti reme reme iki cangkeme sing muni apa nabrak iso iku jenenge pedah rem rem mulane sesuk sampe nek ning sawah kok ana pedah elek ning pinggir kalen ndah pedahmu kok rime rem ndah mergo cangkeme sing muni goncekan mbek sing wedok dalane munggah gak kuat kan sing lanang dik mudun yoyah tak mudun akhire sing wedok mudun sing lanang mudun dituntun. Bareng dituntun diselip pedah Supra X125 wing dari sing wedok ya kelar tuku ngono mono ya iso wing iso napa wing lah jare sing lanang dikene nak wis tak kandhani aku karo kowe iki ra usah rabi mu tak gendak tok soalnya aku karo kowe iki wetone ora penak weton ku lahir keku legi kowe ku paing iku nak jare wong Jawa tiba giying giying iki bukan sugih angel selawase ya ngepit ngene iki wae bareng sing numpak Supra X lagek entuk 500 meter udan deres jare sing wedok ya ngiyup ya ngiyup wedak mendak apa wedake mundak apa wedake. Aku saiki ku yo gumun kok yo. Wong saiki ku aku nak ngrasakno yo mengeng kok. Wedake kuandele kaya ngono. Ana wedak dasaran, ana wedak alu. Wedak dasaran niku ngene lho yo, sret, ewek. Iku jenenge wedak dasaran. Terus digoekno glepung rupane terus putih ora karo-karuan, alise kuandel kaya galeng dipopok. Cek kurang terima pipine dikai rating badalah ngono kuwane raine putih sikile guwasa to yo subhanallah bariku terus foto dhewea ning HP terus diupload saiki aku tak takok kowe ngupload foto kanggo sapa Mariati dajal dijawab bareng kanggo sapa wong kena awur bojong yo rupa meruwek-ruwek gak ketemu manak ngono gregeten wae aku. Lah ngoten niku bareng digoncangno sira. Ya, ngiyup ndak udan. Ngiyup bareng ngiyup. Diselip Avanza katek sing nyupir wong wedok nganggo kacamata ireng. Jarene, ya kelar tuku ngono mono ya iso wing. Genah ra ngiyup ngene iki. Lah sing lanang terus ngomong, "Lho kaya tak kandhani. Aku ge biyen kon ngrabi kowe ku wegah kok. Bapakam sing meksa. Lah kok ngono gene no ya?" Kowe iku nak di kompas, aku mbek kowe iku nak di kompas jarake iki ngalor ngulon. Ngalor ngulon iki bukan sugih iki sampe petire terang ora iso. Sugih ya wis ngene iki tumpakane Supra X. Padahal sing ning Avanza mau sajane ya wong lara. Mergo lagek mulai kok RSUD setiap seminggu kudu cuci dah.
Rah mulane wong iku sawang. Enggak sawang-sawangan jare. Sawang si nawang. Kaya iki ya sugih kabeh. Alhamdulillah. Aku tak takok, Bu. Kudu ngomne lemari wis pirang pula. Ngran nyaut. Udungem wis lemari pirang pula. Kelambimu iku pirang-pirang undhak. Kata. Saiki aku tak takok rukom pirang iji. Kelambine sak lemari rukoe loro. Iku yang gurine ana tulisane BRI. Sing guri katek ngepir pisan. Dadi nak salah diidaki yo. Buareng sujud iso mumbul munggah kok. Dul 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 dul. Jerene mbae mbah tuku sogun kok mau seko ketok. Halo. Apa meneh wong wedok saiki Bu nggih? Apa-apa sithik seragam muslimat. Bedi wangi mana? Muslimat seragam patayat PKK jamaah tahlil pendarat wis ra apa meneh saiki nak tuku ya Allah ora usah moro toko kaduan cukup sampean duduk manis ning gone korosi menyeti HP duit transfer barang teko sing diarani on lambene online kok manfaat amin Allahumma. Lah nek piyen tuku klambi iku ngenteni bodho iku wae nek anake wong sugih, nek anake wong ora duwe ora usah tukokno klambi tapi tuku wenter, tuku apa? Tuku wenter. Akhire rupane beda tapi kaene padha. Ngono gek cilik wis senenge ra karo-karuan, saiki wis cukup penak kabeh. Alhamdulillah. Nah, omam ya wis genah. Omah biyen niku paling apik omah gebyok ngisore lemah dinggone undur-undur ya ta ora guri niku gedhek dilebone kirek wae ora nyantol jerone omah anane bale galar kopring basa Inggris in the galar apa yo ngono kuwi masyaallah nak rino bleduke mlebu Bu, nak bengi anyep pergo angine wus wus wus. Saiki wis do AC, nak gek biyen abi angin brobos. Angin apa yuk? Ngono ku balene ciyut, caronge cilik, nak dinggo turu ditarik munggah sirahe ketutupan sikile ketok. Disdono sikile ketutupan sirahe ketok dhuwur jengklong ngisor tinggi dadi nak turu kaya wong joget tangi turu raine rengos-rengos mergo keneng langese uplek lho ya ta ora lan nek wong saiki wis genah tangi turu rengos-rengos mergo kena il embor nyaut il iler nggih mboten wis kepenak dadi pang apa sandang penak. Oh, papan penak pangan lho saiki wis kepenak kabeh wong Sumberejo. Biyen niku kandhane ape mangan sego beras karo iwak pitik ngenteni dina becik. Lho ya ta ora Bu? Lho nggih mboten. Wong gek biyen lara mergo kurang mangan, saiki lara mergo kaken. Kaken mangan alhamdulillah. Muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Yuk bakas muludan salah kedalon omahku adoh. Ayo Kang, cekel rebanane Kang. Ya wangi ya. Suara aku serodok entek, Pak. Pun. Cekel. Sidana, ibu-ibu sing gak iso pokoke mangap ae Bu ya. Pokoke aku selawatan ke mangap wis pokoke anggepen kok iso ben ati kubungan lho Bu. Berarti wong kene iso kabeh ketara mangap. Mangap-mangap kelah nak wong selawatan tetu diganjar. Tak kei conto piye? Ana wong tahlilan, biasane sing telampik nak kirim donga, nak selametan, nak do omong-omongan rokok-rokokan ya. Sini terlampik nah sini jeruk kulit moco la ilaha illallah sampai dasar sampai ketatap tembok la ilaha illallah la ilaha illallah ngono ku sini njoba nang omong-omongan rokok-rokokan rokok sukun putih lah yuk ngono ku nak wisbar tahlilan sini njoba untuk berkat tau lah podo tau lah doke dilongi tak boten boten podo karo sini jeruk tau. Lah mulane awor wong maca selawat senajan to sampean mangap-mangap ra masalah. Muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Pun. Sindenan Nabi. Aku sik Kang ya.
Sintenan Nabi, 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 Siti Muhammad, amin kutubin, amin bin Nabi. Siti Muhammad, amin kutubin, amin bin Nabi. Monggo. Sintenan Nabi, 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 sintenan Muhammad, amin kutubin, amin bin Nabi. Siti Muhammad, amin kutubin, amin bin Nabi. Siapa yang cinta, siapa yang cinta pada nabinya, siapa yang takzim, siapa yang takzim pada rasulnya, pastikan dapat, pastikan dapat kasih sayangnya, di akhiratnya dapat syafaatnya, dapat syafaatnya. Sintenan Nabi, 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 Siti Muhammad, amin kutubin, amin bin Nabi. Siti Muhammad, amin kutubin, amin bin Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Para ibu, para bapak sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken, sakniki kula tak bakas Maulid Nabi. Kula niki maos kitab Tambihul Ghafilin. Iku wonten dongengan ana wong lanang di bojo wedok. Piye yo ana wong lanang di bojo sugih mblekedor. Hobine muludan. Nak muludan diayahi pribadi. Ora kaya wong gantri, ora kaya wong kene urunan, ya ta? Nggih ta? Lah diayahi pribadi nak muludan sak desa diundang kabeh. Keduman snack kabeh, keduman pakanan kabeh, Pak, komplit pokoke. Lah jengene roda iku berputar, Pak. Meskipun sugih bisa jadi miskin. Mane sing sugih iku jogeman keta, kete mergo roda iku mu beng. Naminipun sinten? Namine tiyange niki Pak Ahmad. Sing wedok naminipun Fatimah. Suwe-suwe dak melarat ra yo. Kire cah omah karek cilik. Tanah karek sak ceblokane omah tok. Tapi semangat Maulid Nabi tetep membara. Akhirnya si Cidina iki omong-omongan karo sing wedok, "Bu ne, apa Pak ne? Aku kepengen muludan tapi kok ora duwe dana. Iki cara kowe piye?" Jawab ibuke penak, "Adol anake lak wis Pak, nggo muludan." Dadi kon adol anak. Lah anake iki telu lanang-lanang. Akhire anake diklompokno, "Ngger, dalem Pak. Aku iki ape muludan, Ngger, tapi ora duwe dhuwit. Upama kowe tak dol ngono ya gelem ta ora, Ngger?" "Nggih Pak, mboten napa-napa."
kangge mulutan kula purun kok disade. Bocah nak soleh, jawabane penak. Ya jal nak kaya anak ngono ora soleh, lek ngomong ngene. Lho ngaku kok bodol to, Pak, Pak. Masa depanku ijek dawa. Alo kowe, Pak, sing karek matek tak del lah wis. Kok upama anak ora soleh. Akhire ape adol anak sing nguri jek cilik, ape adol anak sing sapean yo jek cilik. Akhire sing barep sing didol dituntan tuntun ning pasar gak payu dah. Mulane aku nak roh nomba nah dituntun putune iku didol pira mbae iku. Kok sampe digowo muleh neh. Lah gak payu dah didol anake iku lah. Wirawire ning pasar iku lewat ngarepe omahe wong Kristen, wong Nasrani iki wong Kristen. Akhire ditakoki, "Pak, Pak, Pak. Dalem Mas. Sampeyan wau kok wirawire kalian anak sampeyan jenengan iki madosi daleme sinten?" Kula mboten madosi dalem kok Mas, kula niki badhe sate anak. Lho, lah anake mbok dol. Badhe jenengan gunakno napa? Muludan. Muludan iku apa? Ora paham wong Kristen. Kehormat kelahirane Kanjeng. Ya wis ngono-ngono wis kene wae, Pak. Masalah muludan biaya enteke pira kula sing nanggung. Cuma ana syarate sitok anake jenengan kersane teng mriki. Berarti anaknya dikau jaminan. Saiki ono anak, ono BPKB bareng di sekolah no. Sekolah kok 5 tahun ra munggah-munggah iku BPKB ra lulus ora tau ujian BPKB-ne ya ora lulus. Anaknya dikau jaminan bareng wis acara pengajian ngeten iki, Pak. Delalah, Pak, Pak. Tanggane iki diundang gak ono sing teko babar blas. Setugel wae ora ono sing teko. Apa meneh utuh? Kerosine nganggur, seneke nganggur sampai jam 10 bengi. Sing wedok kan bingung, Pak, niki jam 10 bengi kok ora ana wong teko, Pak. Mergo tanggane krungu nek muludan iki dhuwit saka adol anake. Mulane tanggane dumoh teko, Pak, sampean metu ning pertelon kaya dene kaya mriku wae lho, ning pertelon ngono lho, Pak. Nak menawa ana jamaah liwat wong liwat kon menggok, sing lanang nurut. Akhiripun Bu moro pertelon dadi ana jamaah kelambine putih, jubahe putih, ketunan putih, rayak-rayak pirang-pirang. Lah sing kabiye dipimpin karo wong sitok serbanan ijo, kelambenan putih, udeng-udengan ijo. Diuluhi salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki rombongan saking pundi? Rombongan saking kilen. Bener kok kulon. Rombongan saking kilen. Lah niki badhe teng pundi? Badhe padhos muludan. Apa golek muludan loh. Ketepaan Pak niki wonten muludan, mboten wonten tiyange monggo tenggen kula. Akhire kerosi sakmono akeh full wonge. Senek sakmono akeh entek kabeh. Pancen ngoten niku ya penting lah ngene iki upamane lah snack digawe, jajan digawe ora ana sing teko panitia ora isin. Sampean teko gak dikeki jajan dane oleh ngrasane entek ngamek. Mulai ke arena sampai ke omah, nggih mboten Bu? Nggih mboten? Bu areng wis sing mimpin wau maca selawat sak albar janjine rampung didongaki Pak Ahmad diundang. Pak Ahmad, sampean monggo mriki wonten napa, Mbah? Mangke sak badane muludan, jajan tipak jajan-jajan, tipak aqua-aqua niku ampun dipun bucali nggih. Lah pripun? Lebetake teng jero kamare jenengan kunci. Ampun angsal dibuka sak wayah-wayah nggih. Ngono pesene bar pengajian iki Pak dikelompokno diadahi kamar. Sing wedok dikandani, Dik, aja pisan-pisan buka kamar ya. Wong wedok iku nek dipenging malah kaya dikongkon kok yo, iku kelakuane wong wedok nalare wong. Jajal sampean di HP namanya Dik aja pisan-pisan lho ke buka HP-ku. Tambah dibuka. Lho iya ta ora? Kene dak oleh dibuka ana apa katek ra oleh dibuka malah kaya-kaya dikongkon. Akhire Bu masyaallah bareng kamar dibuka karo sing wedok delalah tipak aku ngeten iki lho Pak iso isine buwek dhuwit dinar toh. Mulane sing perek-perek musala kok iki nak bar muludan yo ya tak elingno tipak jajan-jajan iki aja oleh dijupuki tukang rosok. Kelompokno adai kamar buka sok pendak mulut insya Allah ijek kerdus. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
akhirnya pak, pak rene lah pak, tak kandani pak, masya Allah pak, kerdus ada banyu kok dadi sini duit toh pak. Ya Allah, kita wis kenalan tau urung pak karo wong gek bengi. Urung pak nang goleki pak kok ndi wonge ditututi ndelalek kok nututi to Bu. Lajeng dipun tangkleti pak kala wau kok dereng kenalan kula kalian jenengan. Jenenganku paring asma sinten pak? Langsung jawab, aku iki Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dene sing putih-putih iku sahabat-sahabat. Ngoten akhirnya mbualek seneng bu jebule sing teko gebengi dadak Nabi Muhammad pak wis ora usah mikir akeh-akeh ayo balekno dhuwit sing lek nyileh karo wong Kristen wong Nasrani bawa dhuwit sak kantong bu dinar bareng ape diwehno to omahe wong Kristen wis ngguyu wah Pak Ahmad sampean gebengi ditekani Nabi to. Nggih lah sampean kok ngerti, aku ya ditekani Nabi Yem kok. Malah ngekeki syarat aku kowe nak kepengin mlebu swarga syarat tem loro. Siji jarene Kanjeng Nabi ne wong Kristen, kowe kudu meguru karo Pak Ahmad. Nomor loro, bondo sampean sing mbok gadahi kudu mbok atas namakno ning nggone anak sing dadi jaminane utang niku wau. Akhirnya terus meguru ning nggone Pak Ahmad diwarai maca syahadat. Akhirnya bar maca syahadat wong Nasrani kala wau mati gletak. Nak mati ya mesti gletak lah ya. Mosok ana mati kok ngadeg. Mati gletak. Masyaallah bar maca syahadat mati. Mati husnul khotimah. Pak Ahmad sing asale melarat dadi sugih. Panggonane Pak Ahmad ditekani karo Kanjeng Nabi. Mulane insyaallah Maulid dalu punika Kanjeng Nabi rawuh wonten menika panggenan. Amin Allahumma. Nomor loro sing urun mbok sithik mbok akeh, muga-muga ditambahi sugih. Amin Allahumma. Nomor telune menawa mati sak wayah-wayah muga-muga mati husnul khotimah. Amin Allahumma. Eh saged tak takok, Bu, kira-kira mati mboten jenengan? Eh ora nyaut, mati ta ora? Ana sing muni moh-moh. Moh kowe tetep mati mariati nek muni moh iki lho. Lah saiki aku tak takok upama mati no sampean karo Pak Kasib dike pundi? Iso muni dike Pak Kasib lho. Kowe iki kudungan kok ati basa. Mosok kok gantri to kowe dimatek-matekno mestine jawabane duka Pak kula mboten. Lah ya ngono kok iso muni dike sak Pak Kasib ngono. Tak baleni neh Bu. Ibu jenengan mati mboten sayang? Mati nggih. Cara mati no Pak Kasib karo sampean dikek pundi? Mboten ngertos. Pancen mboten ngerti yo, tapi nek tak delok alamate kok dikek sampean. Bu, pancen mati ganjarane wong Indonesia kono sing jaduk, Bu. 32 taun dadi presiden naminipun Soeharto. Sinten naminipun? Jaduk lho iku, Pak. Dadi presiden 32 taun, jajal. Loro Pak, dikok ning rumah sakit terbaik se-Indonesia. Obate terbaik se-Indonesia. Doktere puluhan. Dokter spesial kabar kaya aku kowe. Paling-paling dokter umum, loro untu ya dokteriku, loro bubulan ya dokteriku, loro mripat ya dokteriku, entuke paling-paling ya amoksilin. Ya ta ora yuk. Soeharto doktere spesial. Rumah sakite dijogo tentara. Lu aneh tentara lu kok raro nano malaikat Israel mlebu. Oh Soeharto yo mati yo jajal. Halo, Soeharto mati nggih Bu nggih. Lah nek Soeharto wae mati apa meneh timo kami tuwa. Ana iki kami tuwa. Mati wae kowe wae. Wong Soeharto wae mak. Apa meneh timo Yanto wae ora mati wong Soeharto yo. Sampeyan eling, wong Indonesia kok sing muni ngene yo. Rosok kaya sapa? Mbah. Mbah Marijan. Iku sing gawa kunci gunung lho. Gunung lah dikunci kok yo. Ngono wae mati Mbah Marijan. Apa meneh timo Sumijan, Parjan malah mati yo. Wong ayu yo mati. Wong malaikat ora nak karo wong ayu rambu eman. Kok aku sing dadi malaikat mono yo tak pilehi.
sing nom besok dene sedene wenduk kowe jare rupamu jek serta menteres mbah sing tuwek-tuwek kowe tak paten manes umum muka aku malae tapi wong aku iki wong biasa Israel karo wong ayu rambuhe man iku artis ke sapa mati ke Julia Julia cara wong kene Julia Perez cara wong gonku Julia Muncu iku yo mati yo ditarik piye Julia mati tapi jawabane nang aku rapopo, aku rapopo babut karo Israel syukur modar kowe mergo ditarik karo malae kan insyaallah jenengan angger seneng karo maulid tapi kapundhut kanthi husnul khatimah amin Allahumma amin pun bakas Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku bu mulai cilik ora tau ngel-ngelno uwong. Tak balene neh, Kanjeng Nabi ku mulai cilik ora tau ngrepotno uwong. Nalika Kanjeng Nabi ijek wujud bayi ning kandungan, iku gak koyo bayi daerah Sumberejo. Sumberejo nggih mriki bener nggih. Karangrejo. Pamit Sumberejo wae. Karang mergo bayine wong Karangrejo iku nak umur sak wulan, rong wulan, nak nyidam bu, mambu menyak mutah, mambu iwak digoreng mutah, mambu tempe digoreng mutah, malah nak mambu kelek ndesel, nggih mboten? Radoyan mangan senengane ngampo, usum gedondong jaluk pelem jaluk tebu. Akhirnya awake lemes terus diimpus ning rumah sakit iku nak bayine wong Karangrejo. Engko nak wis umur 8 wulan 7 wulan masyaallah Bu. Helm kok dikempit ya ana ya. Ene nak ngabrek iki magep-magep masyaallah nak disawang koyo ringan koyo timbangan. Engko nak melumah koyo keberkan gunung, nak disawang koyo ringan koyo tanjakan. Engko nak miring kaya ngeloni jun, nak disawang koiringan kaya tikungan. Apa meneh engko nak ndodok disawang koiringan persis kaya padasan. Alhamdulillah. Masyaallah engko nak wis nglahirno ana wat cilik, ana wat gedhe, wat cilik jenenge watini, wat gedhe jenenge watono. Iya ta ora? Bukaan siji, bukaan loro, bukaan telu iku sing bukaan apane yo? Oh nyatane tak soroti ora bukaan. Bukaan siji, bukaan loro, bukaan telu anakku Pak sing barep. Mun iku gak metu-metu aku diparani Mbah Dukun, Gus. Mboten napa Mbah lawang bukai. Lawang tak bukai kabeh yo tetep ora metu. Gus, dalem Mbah gendeng dilorot, Gus. Gendeng tak lorot tetep ora metu. Genuk-genuk dibukai kabeh, Gus. Tak bukai tetep ora metu. Wekel nalare Mbah Dukun terus bisi aku Gus, apa sampean nganggo katok kolor? Lho Mbah kok bakas katok bareng karepku tak kon nyoplo. Iki nak tak coplo Mbah ra ngopeni bojoku malah nyancang aku. Nggih mboten? Insyaallah rumah saku gek biyen wong lahirne ku anggar kudu metu ndak ora to Bu. Wahnan ala wahnin jare Mbah Dukun nduk iki karek sedilu nduk gampang nduk dalane nang jaluk ngapura karo bojomu wis kaya ngono jadi kon jaluk ngapura karo sing lanang nang sing lanang ki roka mbek dewange mono roka ambek bondo tangan wis taurung pancen wong lanang ora pokro kok nggih mboten ngono ku ya aku dhewe yo gebiyen. Mula saking menika iku rak jabang bayine wong Karangrejo, tapi nak Kanjeng Nabi mboten. Mulane ning ngene berjanji wa utiyat ummuhu fil manami fakilalaha innaki qad amalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi idza wadhtihi Muhammadan li annahu satu hamatu uqbah. Suarane wis entek mau digo mulai tanggal siji ra leren. Ibu Siti Aminah niku pasare Bu ngipi dibisiki ngene Aminah, Nduk Cahayu,
ning wetengmu iku ana jabang bayi nduk ya. Jabang bayine nek sayyidil alamin nduk bakal dadi gustine ngalam donya. Nomor loro khairil bariyah, apik-apike makhluke Gusti. Aminah iku ngertine mergo koimpen yo enak ngono aku iki lagek hamil. Bayangno, ora krasa lara babar. Berarti Kanjeng Nabi mulai ning kandungan gak tau gawe sengsarane wong liya. Mula kowe nak kepengin anut Kanjeng Nabi gampang, ayo berusaha aja gawe kangelane wong liya. Lan ayo berusaha aja sampai wong liya gawe kangelane kula lan panjenengan. Muga-muga manfaat. Amin. Allahumma. Terus Kanjeng Nabi lahir. Lahire Kanjeng Nabi dinane dina apa yuk? Senen. Tanggale tanggal 12. Karo kiai kok 12, 12. Wong kene iki wayu kok ora iso basa ya. Tanggale tanggal 12. Kowe tak teburi kok mencla-mencle. Mang 12 aku muni tanggal 12 kowe 12. Tanggale tanggal pancen angka 12 iku luar biasa, Pak. Mulane angka 12 ayo diitung kok nak 12 kabeh. Setahun niku pirang wulan? 12. Angkane jam niku pira? 12. Dina jumlahe sapa sing muni 7 mau? Gladran tambahi 7, legi paing pon wage liwa. 5 tambah 7 pira? 12. Hebat 12 iki. Bolongane wong ya ro. Nah, ayo diitung nek 12. 1 2 telu papat lima enam pitu walu songo iku aku roh barange. Aja mbok grayangi yu saru ning arena kok grayang-grayang. Walu songo iku aku roh barange tapi lali jengene kok guyu. 10 puser iki gek biyen konangan baduku kan dawa yu. Iku nak lek ngetok kedawan sampeyan dadi udele bo dong 11 12 mau nak cah cilik mik mau aku rolas cah cilik mik iku 11 sapa sing muni merembes iku ya bolong Mariati kok muni merembes merembes iki merembes pakak bolong bolong jajal lek ora percaya kok penyetak metu berarti bol bolong berarti bolongane wong pira jumlahe kale 12, Masya Allah, hebat tanggalnya tanggal 12. Bulannya bulan apa? Kok mulut? Ini kalender kurang mulut. Anane Rabiul. Umpamanya ini latilat Jawa. Ilat Jawa itu kurang duwe abah jadun, gak duwe duwe ini. Hono coroko, dotoso, walau mulanya bukan muni Arab, ya angel jajan sampai anak iso muni ini. Syawal, Dzulqa'dah. Dzulhijjah kangelan sing penak ya Syawal celo besar. Mulane sampeyan terus diwadani karo wong Arab lisanul jawi lisanul tempe watahu ma'almi wal ote wede wangi mana lisanul jawi lisanul tempe watahu ma'almi wal ote ote lesane wong karang re samir khairon fatruk mabako iku bahasa Arab bareng kecekel wong karang rejo mbok kon muni samir khairon fatruk mabako ra iso isane semar gareng petruk bagong iya ta ora mbah aku iki ora mburu ngono to yuyu iki kok ngingeti sarongku terus to yu iki ono kepasing mlaku krawane ngadeg pokoke sarongku kok iki nak brejel piye aku ora katokan. Seluku-seluku batok iku asale ya bahasa Arab. Usluku, usluku al-baqa'a. Baqa' uhu la ilaha illallah. Keneng ilate wong karang rejo ora baqa' la ilaha illallah tapi batoke ela. Baca lah yuk kok ngarep. Seluku seluku batok batok ela kosiromo menyang leo le payungmu
Pak gentit lolombang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip duwe iku sakjane yen urip nggo ngibadah kelakuane sinden terus dileyen urip golek mulai barbarane saiki do moto duiten. Halo jajal aku tak takok Bu iki mleh pengajian buka lawang roh bojomu lungguh krosi ambek roh duit tumpukan ning meja sing sawang sing ndi asli wah asli nomor loro tak takoki neh upama bojomu mulai kok perantauan tapi ora gawa duit ambek ora mulai tapi kirim duit seneng ndi ya seneng kirim duit kandhane ora mulai celah kok duit karo pedet itu penting ndi duit karo bojo penting ndi yo penting duit sing muni penting bojo iku potongane rondo wong saiki rondo do kemanyak-kemanyak mripate ra lara ya kacamatanan. Halo. Nak nganggo kudung atek mereke kudung Sakaratul Maut. Wis tau roh kudung merek Sakaratul Maut? Mosok urung tau? Ah iki mosok ora pengalaman wong kutha Rembang. Aku sing wong desa wero. Kudung Sakaratul Maut ku kudung sing dawa wi ngene lho, Bu. Terus lek nganggo diubet-ubetno kene sirah, ijek dawa to, diubet-ubetno gulu, terus ditaleni dom. Ngono iku nak sampean kesing seten, kok nak mangan soto kok iso mlebu. Iku jenenge kudung semerek Sakaratul. Halo. Malah nek ana kudung kok mereke Tega tapi tak rela. Wis tau tuku kudung mereke Tega tapi tak rela. Masa? Ah wong ning Rembang akeh ngono. Iku lho yu nak kudungan dipenggurekno dawa, tapi ponine ketok bergo rapute bar dire. Bondeng kudunge dipenggurekno sing ngarep ketok iku jenenge kudung merek Tega tapi tak re. Wah, alhamdulillah sing bener iku ya nak urip nggongi. Engko nak kepenak ayo balani pisan kas mumpung ketemu aku. Seluku seluku bato ela elo si Romo menyang Solo leole payung moto pak gentit lolo lompang wong mati ora obayen obah medeni bocah ayen urep gongi. Lah syutinge dironokno aku roh rayem kelemun-kelemun. Lah diadepno rene terus aku blas naro perkara blerengen kok. Nggih Bu nggih. Mulane Kanjeng Nabi niku bulan Rabiul awal abae paring asma Abdul. Lah ibune paring asma Siti Aminah. Biasane nggih biyen dienggo pujian ning langgar-langgar tuwa. Biasanya ngeten Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah. Ayo Kang. Dinane Isnen 12 Maulid taun Gajah. Ingkang Rama asmane Sayyid Abdullah. Engkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad.